Bismillahirrahmanirrahim. Faslun faslun tapi iki iku ana fasal suci. Bidikir sayin ing dalam nutur suci biji minal ayani saking pira-pira kahanan. Almutan najisati kang kena najis wa malan perkara. Ya tahuru kang bisa suci apa ma minha sing ayan. Bide bagi kan dan sama wa lan perkara ya la ya tahuru kang ora bisa suci apa ma. Wa julutul maitati lan tawi pira-pira kulite batang kullu haya sakabehane julutul maitah. Iku tata huruf bisa suci apa julutul maitah dibagi kan dan sama. Iku sawaun pada uga bidali. Sawaun iku pada uga bidali kan dalam mengkono tata huruf dibagi maitah tu makul ilhami utawi batangi hayawan kang kena den pangan daginge. Wa ghairi lan salane makul ilhami. Wa kayfiyatu dabali lan utawi tata carane nyama iku ayun zaa yang tata ngilangi apa fudul jildi leluhane kulit. Mimma saking perkara ya afinu kang bajanake apa ma ing jildi minat dami saking getih wanahwihi lan sepadane damin bisain kalian siji-wiji hirifin kang sepet ka absen ka bapan terengkuli walau kana lan senajan ono apa al hirifu sepet iku najisan najis kadar hamamin ke telah idawra kafa mongko cukup apa kaunil hirif najasan fita bagi ing dalam nyama illa jiltal kabi angin kulite asu wal hinjiran celeng wamal lan perkara tawalada kang lahir apa mah minhuma saking al-kalbu lan hinjir au min ahadima utawa saking salah siji al-kalbu lan hinjir ma'a hayawanin sertani hewan tahirin kan suci fala ya tahuru mongko ora bisa suci apa jildi bidabagi kelawan dan sama wa asmul maitati lan tawi pira-pira kulite batang wa sa'ruha lan rambute al-maitah iku najisun najis wa kadza lan iku kaya mengkono-mengkono asmul maitah wa sa'ruha al-maitatu taif batang aidan hal malih iku najisatun najis wa urtalan den ngarepake biya kelawan al-maitah apa azailatul hayati hewan kang ilang uripe bigori zakatin kan tanpa belayan syariatin kang basa syariat fala yustasna mongko ora ten jabaaken hina idin dalem nalikane uritu apa janinul mudakati janin hewan kang den beleh idah haraja dalem nalikane metu apa janin mim batni umihi sangking wetenge mboke janin maitan halih mati liana zakatahu krana setuhune belayane janin iku fidakati umihi ing dalam belayane mboke janin maka dan iku kaya mengkono janin gairuhu dawe salene janin minal mustanayati sangking pira-pira perkara kang den jabaaken al-mazkurati kang den dotor fil mabsutati ing dalam pira-pira kitab kang den jembar-jembarake terangane Semastahna nulin jabake sapa Kemsonef min sa'ril maitati saking rambute batang kaulahu endam ngendikane Kemsonef ilal adamiyah angin menungso aifa inna sa'ruhu tegese moko setuhune rambute al-adami iku tahurun suci kama tadihi kaya batange al-adami faslun fi dzikri sayin minal hayani al-mutanajjisati wa ma yatuhuru minha bitibagi wa ma la yatuhuru pasal menjelaskan tentang benda-benda yang najis dan perkara yang bisa suci dengan disamak dan perkara yang tidak bisa suci dengan disamak. Wajulutul maitati kulluha tatahuru bitbagi sawaun bidalika maitatu makulil lahmi wa ghairihi. Dan kulit-kulit bangkai itu bisa suci dengan disamak, sama saja dengan bangkai hewan yang bisa dimakan dagingnya. Wa kayfiyatu tabahi in za'a fudul jildi mimma yu'afinuhum minat dami wa nahwihi bisain hirifin ka'afsin dan tata caranya menyamak itu menghilangkan sisa kulit dari perkara yang membusukkan dari darah dan sejenisnya dengan sesuatu yang sepat seperti daun kelor. Walau kana al-hirifu najisan kadar kehamamin kafa bitabagi ilal jadal kalbi
wal hinjiri wa ma tawalata minhuma aw min ahadihima ma'ahayawanin tahirin fala yatahuru bidibagi. Dan jika sepat itu najis seperti kotoran merpati, maka cukup dalam penyamakan, kecuali kulit anjing dan babi dan perkara yang lahir dari keduanya atau dari salah satunya, serta hewan yang suci, maka tidak bisa suci dan disama. Wa asmul maitati wasaruha najisun wa kada al maitatu aidan najasatun wa urita biha azailatul hayati bi ghairi zakatin syariatin. Tulang bangkai dan rambutnya itu najis, dan demikian pula bangkai juga najis dan dikecualikan ketika itu hewan yang hilang nyawanya dengan tanpa disembelih secara syariat, maka tidak fala yusahna hina idin janinul mudakati idha haraja min batni ummihi maitan li anna zakatahu fi zakati ummihi wa kada ghairuhu minal mustanayati al mazkurati fil mabsutati. Maka tidak dikecualikan ketika itu janin hewan yang disembelih ketika keluar dari perut induknya dalam keadaan mati, karena sesungguhnya cara menyembelih janin itu cukup dengan disembelih induknya, dan demikian pula janin dari beberapa perkara yang telah dikecualikan yang disebutkan pada kitab yang luas keterangannya. Sumastasna min sya'ril maitati qaulahu lil adamiyya ifana sya'rahu tahirun kamaitatihi. Kemudian dikecualikan dari rambut bangkai dan perkataannya, kecuali manusia, maka sesungguhnya rambut manusia itu suci seperti bangkainya. Faslun tapi iki iku fasal suci fi bayani ma indan mertalake perkara yahrumu haram apa istimaluhu amri hunake ma minal awani sange bera-bera wadah wa malan perkara ya juzu kang menang apa istimal wa fada alam mimiti sapa kemsane bil awali kan perkara kang witan bakal mongko ngendika kemsane fala ya juzu lan ora menang fi ghairi daruratin ing dalem saliyane darurat lirajulin maring wong lanang au imra'atin utawa wong wadon apa istimalu sayin amri hunake suci-wici awani dahabi saking bera-bera wadah emas lafi datan lan barak lafi aklin ora ing dalem mangan walafi surbin lan ora ing dalem ngombe wala gorima lan ora saliyane aklin nasurbin maka mayaruma lan kaya oleh haram apa istimalu ma amri hunake perkara dikira kan den tutur apa ma yahrumu haram apa itiqaduhu ngalapna min gairi istimalin saking saliyane amri hunake fil asahin dalam kaul kang sahih wa yahrumal haram aidan halimale apal inau wadah al mata liyo kang den sepuh bidapin kan emas au fidatin utawa perak in hasala lamun hasil minatilai saking sapuan apa sayun suci-wici biir dihikan mentokane alina ala nari atas geni waya juzulan nang apa istimalu inai ghairihi ma amri hunake wata saliyane zahab afidah ai ghairi dahabi tegese saliyane emas wal fidah lan perak minal awani saking pira-pira wata annafisati kang edi ka ina iyakutin kaya wata saking iten wayah rumalan haram apa al ina'u wada al mataliyu al mudababu kang dan tambal bidabati fidatin kang tambalan perak kabiratin kang gede urfan endam kebiasaan lizinatin krona papahes kufa in kanas mengkalaman ono apa dobah iku kabiratan gede lihajatin krona hajat jasa mengkonang apa istimal ma'al karahati sertane makruh Ausa garatan utawa cilik urfan dalam kebiasaan lizinatin krana papahis kurihat mangka den makrahake apa dabah auli hajatin utawa krana hajat fala tukrahu mangka den makrahake amad dabatu dahabi ana pun utawi tambalan emas ku fatahrumu mangka haram
iku fatahrumu maka haram apa dabah mutlakan kelawan mutlak kama kau perkara sahahu kamilang-milang sahih ing ma sapa Nawawi. Faslun fi bayanin ma yahrumu istimaluhu minal awani wa ma yajuzu. Pasal menjelaskan tentang beberapa wadah yang haram menggunakannya dan beberapa wadah yang boleh menggunakannya. Fata'a fil awali faqala wala yajuzu bi ghairi daruratin lirajulin aw imra'atin istimalu syai'in min awani dhahabi wal fidati la fi aklin wala fi syurbin wala ghairihima. Dan memulai dengan yang pertama, maka kami berkata, dan tidak boleh pada selain darurat bagi orang laki-laki maupun perempuan menggunakan wadah yang terbuat dari emas dan perak tidak dalam makan, minum dan selainnya. Maka yahrumu istimaluma dzukira yahrumu ittiqaduhu min ghairi istimalin fil asahi wala wa yahrumu aidan ailina wal matalu bidabin aw fidatin in hasala min adilai sayun birdihi ala nari. Dan sebagaimana haram menggunakan perkara yang telah disebutkan, haram menyimpannya dari selain menggunakannya menurut kaul yang lebih sahih, dan haram juga wadah yang disebut dengan emas atau perak jika hasil dari sepuan itu dibakar di atas api. Wa juzu istimalu inai ghairihima ay ghairi dhahabi wal fiddati minal awani anafisati ka inai yakutin. Ayah rumah inawa bidababu bidabati fidatin kafiratin ulfan lizinatin. Dan boleh menggunakan wadah dari selain emas dan perak dari beberapa wadah yang berharga seperti wadah yang terbuat dari intan, dan haram wadah yang ditambal dengan tambalan perak yang besar dalam kebiasaan untuk perhiasan, maka fa'in kanas kafiratan lihajatin jaza ma al karahati aw sagiratan urfan lizinatin kurihat aw lihajatin fala tukrahu amadabatu dhabi fatahrumu mutlakan kama sahahahu Nawawi. Maka jika tambahan itu besar karena hajat maka boleh, tetapi makruh, atau tambahan itu kecil dalam kebiasaan untuk hiasan maka makruh, atau karena hajat maka tidak dimakruhkan. Adapun tambalan emas maka haram secara mutlak menurut Imam Nawawi. Faslun ayat faslun tapi iki iku ana fasal suci fi istimali alati siwaki dalam mertalaake nggunakake alat siwak. Wa huwa lan utawi siwak iku min sunnatil wudu'i tetep saking pira-pira sunah wudu. Wa itlaqulan den ucapake apa siwak aidon halimalih alama antasi perkara istaku kang den gawe siwakan apa bihima min arakin saking kayu arok wanahwihi lan sepadane arok. Wasiwakul lan dewe siwak iku mustahaban dan sunahake fi kulli halin dalam saben-saben tingkah melalui kurah lan ora ten makruhake tanjian kelawan makruh tanzih ila pada zawali angin ing dalam sausil seri sernyanyi lisau imi kutiwa kang falsa fardan iku fardu anane saum au naflan atau sunnah. Watajulan ilang apa karatu makruh bi guru bisamsi klan suruh besarnya fatara lam milih sapa Nawawi ada makruhate ing ora anane makruh mutlakan kelawan mutlak. Wa huwa tawi siwa ay siwaku tegese siwa fi salah sati mawdi'a ing dalam telu pira-pira panggonan iku asadul luwih banget apane istibaban dan sunahake min ghairi sing saliyane salasa ahadua tapi salah sijine salasa iku indat aku yuril fami ing dalam nalikane awae tutuk min azmin saking azm kila den ucapake apa huwa sukutun tawilun dawuh
huwa sukun tawilun. Maknane huwa utawi azim iku sukun meneng tawilun kang suwi. Wakilan lan den ucapake apa huwa tarkul akli. Dawuh huwa tarkul akli maknane huwa utawi azim iku tarkul akli tinggal mangan. Wa inna maqalan lan angin pestine ngendika sapa Kem Sanef wa ghairihi ing lafat wa ghairihi maknane wa ghairi lan sakliyane azim. Lias mula darapun yen mengko apa lafat wa ghairihi taghayyurul fami ing awahe tutuk min bi ghairi azmin kelawan tanpa azam ka akli dirihin kaya mangan perkara kang duweni ambu karihin kang den sengiti min saumin saking bawang mafasalin lan berambang wala ghairihima lan arah salene saum mafasal. Wasanan utawi kang mindo iku indal kiami dalem nalikane tangi al istiqodi tegese tangi menawi sing turu wasalisul lan utawi kang dalu iku indal kiami dalem nalikane jumeneng ila salate maring salat badan iku fardhu anane salat au naflan ta sunnah layak ta'akatul lan dadi kaka aidan halimalih fi ghairi salah sati dalam salin telu al-mazkurati kang den tutur mimma saking perkara huwa kang utawi mazkurun kang den tutur fil mutawalati dalam huwa kang utawi iku mazkurun den tutur fil mutawalati dalam pira-pira kitab kang den dawuhake keterangane kakiraatil Qur'ani kaya maca Qur'an. Kakiraatil Qur'ani kaya maca Qur'an wasfiraril asani lan kuninge pira-pira untu. Wa yusana sunahake apa ilmiah enten niat sapa wong bisiwake kelan siwak apa sunatu sunnah wa ayat sakala ento siwakan sapa wong biyaminihi kelawan tangan tengene wong. Wa ya padhaan miwiti sapa wong biljanifi kelan arah-arah al aimani kang tangan min famihi saking tutuke wong wa ayyumirahu lan yen nglakake sapa wong ala safi halkihi ngatasi payone gorakane wong imraron kang bala-bali latifan kang alus wa ala karosi ada rosihi lan ing ngatasi poe untuk bame wong. Faslun fi istimali alati siwaki wa wa misalnya wudu'i wa yulaku asiwaku aidan alama yustaku bihi min arakin wa nahwihi. Fasal menjelaskan tentang menggunakan alat siwak dan siwak itu termasuk dari beberapa sunnah wudhu dan ucapkan siwak itu terbuat dari kayu arok dan sejenisnya. Wasibaku mustahafun fi kulli halin wala ikrahu tanzian ila pada zawali li shaimi fardun aw naflan. Wa tazulul karahatu bi ghurubi syamsi wa taran nawawi adamal karahati mutlaqan. Dan siwak itu sangat disunahkan pada setiap keadaan dan tidak dimakruhkan secara tanzih kecuali setelah tergelincirnya matahari bagi orang yang puasa baik puasa fardu maupun sunnah. Dan kemakruhan itu hilang setelah terbenamnya matahari. Dan Imam Nawawi berpendapat tidak ada kemakruhan secara mutlak. Wa huwa ayaswaku fi salati mamadi'a asatu istibaban min ghairiha ahaduha inda taghayyuril fami min azmin kila huwa sukutun tawilun. Dan siwak pada 3 tempat itu sangat disunahkan. Dari selainnya, salah satunya itu ketika berubahnya mulut sebab
azm dikatakan azm itu diam yang sangat lama. Wakilah huwa tarkul akli wa inna maqala wa ghairi lias mulat takuyurul fami bigari azmin ka karihin min saumin wa fasolin wala ghairihima. Dan dikatakan azm itu meninggalkan makan. Dan bahwasanya berkata lafaz wa ghairihi itu mencakup berubahnya mulut, sebab azm seperti dan bahwasanya berkata lafaz wa ghairihi itu mencakup berubahnya mulut dengan tanpa azm, seperti memakan perkara yang mempunyai bau yang tidak sedap seperti bawang merah dan putih dan selainnya. Wasani dal qiyami al istiqodi minan naumi, dan yang kedua itu ketika bangun dari tidur. Wasalisu indal qiyami ila salati fardun au naflan wa yata'akadu aidan fi ghairi salasati al-mazkurati mimma huwa mazkurun fil mutawalati ka qiraatil qur'ani wa firalil asrani. Dan yang ketiga itu ketika mendirikan sholat, baik sholat fardu maupun sunnah. Dan menjadi sunnah maka juga pada selain yang telah disebutkan ada kitab yang panjang keterangannya seperti membaca Quran dan kuningnya beberapa gigi. Wa yusannu ayan miya bisiwaki as-sunnatu wa yastaqif yaminihi wa yaftaha bil janibi al-aymani min famihi wa yamirahu ala safi halqihi imraran latifan wa ala karasihi adarasihi. Dan sunnah berniat siwak untuk melakukan kesunahan, dan siwak itu dimulai dengan tangan yang kanan dan siwak itu dengan tangan kanan dan memulai dengan arah yang kanan dari mulutnya dan menjalankannya atas pada langit-langit tenggorokan secara berulang-ulang yang perlahan dan pada gigi gerahamnya.